tulung. Apa lah, Bu? Tulung terkait film iki ning nggone Ucil saiki. Cepet. Tapi saroni ya. Yo, wes ah ning mangkat saiki filme. Iya. Nanti Cuk. Apa yang terkenal film namanya Ucil? Yo sa hati-hati. Ya, Mes, komes. Dan Cuk. Mbok ayo anak-anak koyo jangkrik, ponakan jabang bayi, amit-amit jabang bayi. Cah iki yo, anggere aku dolan rene ora turu wae lah. Aku gaya ya. Cil, Mulai ah. Bu, iku lho nang jalo, Bu. nah iki piye lah? Awi tombal lho iki lho. Film saka nggone buke. Enak apa le? Ya Allah, uang yang ono sing ayu ning ngene. Apa iku jodohku ya? Halo, saiki gini no. Aku ngerti carane cah iki ben rak ngalamun. Sik. Bu. Bu piye lah sing ngape nek nyelok tante? Iya ta iki ana film saka buke. Semono yo. Iya. Aku pamit sih ya. Yo wes hati-hati. Iya. Ya Allah, uang yang ono sing ayune ngono. Diteni wecil, aku akan menjadi ayah barumu.